Hanjrah ingkang puspita arum kasiliring samirana Sekar gadung kongas gandanyo maweh raras regnane Yang padha elingo endahe jagat wengi memayu-hayu ning bawana rumah ketlan nyawiji dan padha ngerti yo pinuji agung ing Gusti endahing alam nuswantara antara beni angro beni Jangan padha elingo endahe jagat wengi memayu-hayu ning bawana rumah ketlan nyawiji Jangan padha ngerti yo pinuji agung ing Gusti endahing alam nuswantara antara beni angro beni Sirno meru beda surga mendak kala sirno ambras pohangkara kang mulat padha kasarasa karaharja ingkang wadya kala Sirna meru beda durga mendak kala sirna angprasta angkara kang waspada kasarasa kararaja gungingkang wadya bala sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu
Subrasto Minang lan nepsu Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maulah wa ni'mal nasir, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bersawang Jumangka Mawa Prabowo Dinong Koso Dini Sang Yang Iti Hae Hao Hae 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 Bertawang Jumangka Mawa Prabowo Dinong Koso Dini Sang Yang Iti Hao Hae Hae Hao Hae Hae Syukur gunung Pandoko Pagerti Sedulur Ojo do udur yo sing akur Sedulur
welas kasih padha ditatur. Dolanan njaba padang bulan padange kaya rina rembulan ini sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore yo prakanca dolanan njaba padang bulan padange kaya rina rembulan ini sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore. Gredane gino baheng padha tangen tanu ewoyo ing pambudi sonta tagi kanthi jiwa ing satriya. Ayo budal kejo. Ayo. Osor. Osor. Ae.
peduli bledose gunung wong yen lagi takdir ra peduli yen senadyan lagi bokeh direwangi jare wis apa-apa duwe wong Ayo le. Ayo le. Awas. Ae,
deg-degan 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 aku deg-degan nalikane aku kepo man paman tak rewangi duduk sumur mane menawa metu banyune tak rewangi dodolan umur sore kabone kira jae wono lembu yang opo godhoke yo lae
Tandur ning kebon aku ditandur ning kebon aku ono leren dikon Apa wis ora awas sumpah janji ngomong marang aku dinesek lintang rembulan jarene tresnamu ngomongku aku awas ketiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki foto kowe malah gandeng liya-liya ora nyono ora kira kowe madon salute asmara aku kang tulus suci kampung jogo malah mbok njati apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo rekatan kotor nadyan aboto ning ati tapi aku tapi sobo jati ora nyono ora kira kowe madon tali kotor rekat kotor tresnaku kang tulus suci kampung jogo malah kok lejani apa pancen nasibku kudu pisahan karo nadyan aboto ning ati tapi aku rapi Apa ati iku
Sapa bisa ngelakon, sapa bisa ngelakoni. Mugi-mugi Gusti Allah Jayaningrat lebur dening Pangastuti. Paripurna Pakdara Bekang Reok Putri Utomo Wadana ngeri kalangan dalu bedini Abang birakan kula saking konstrator panggung karena kekirangan so kelepatanipun mawandu-wandu kula sak kanca nyuwun dereng sampun kuwasa pengaturaken sugeng dalu sugeng pepahian bila itu berkali daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.